Oke, kita lanjut lagi. Ini kita akan melihat persiapan check sound dari BJ Hunter Audio. Ini lagi di RTA lor ya. Oke, monggo. Oh, sama sadean di kita mas. Kok penak nyambi-nyambi. Ya, sing delok iki lho. Tawon benging 5000-an. Niki standen 5000. 5000-an SC to rapi. SC. Yo. Kan ora rasane. Ayo kan ora rasane. Uwe 1000-an, Bu. Iki lho. Jajal sing goreng ora. Tak pasarno bapak e. Oh, pasarno bapak e. Kok penak nyambi operator, Bek? Dodol gorengan. Bayarane yo dobel, Bu. Dobel. Dobel-dobel warane lur. Iki ngenteni RTA lur, Mbah. Mbah Jon ning dhuwur kene. Ning dhuwur. Mbah Jon ning dhuwur lur. Dari belakang layar. Menyawang apa, Mas? Piye-piye. Golek sing piye? Wes, golek sing beda karo liyane lho, enek iki piye? Hah? Sing beda karo liyane. Beda karo liyane maksudnya piye? Pokoke beda karo liyane, iki sing laku kreatif. Wes sing beda karo liyane. Ana lho. Lah iku liwat. Beda karo liyane. Bojone wong kuwi. Oh, bojone wong. Selerane ya bojone wong. Ya bojone wong e ayu-ayu yo. Ya mesti yang diragati sampean piye. Makane golek sing elek diragati. Cek ono lae. Berat ya. Berat ya. Apot. Berat. Berarti apane to, Mas? Berarti yang gua apot iki, Mas. Apotan box ya. Kan? Apotan DE. Aku mulai DE, DE mulai liane ya. Oh, ngono. Heeh. Oh. Masalah ya apa kendalae? Zaman cancel. Heeh. Gak sel frekuensi. Gak sel frekuensi ya. Lagu sini enggak podo lho. Lah ya iku. Mane male cancel. Ya susah. Susah. Oh, juga cak mat lho. Siap. Mari nyebut kopi ngomong siap. De mantau tok jarak jauh kok lho. Cak mat iki. Golek pandangan di adoan. Ngenteni Sub Bali, wonya makit ya, Sub Bali nya makit versi BJ Hunter. Kelaritian dulu. Pantau wong kasri lur. Pantau terus. Karena vale jek suwi. RT 13 kasri lur. Mi mantau amunisi baru dari BJ Hunter Audio. Ana duwe sak tas lho ya. Oh, gak ana sak tas. Lu aduh rong tas duwe. Thank you.
ngilani lor, ngeder. Oke bos, ya. Kali ini ada nguknya, sedikit nguknya. Plat N audio ya. Nyaman tapi agak sakit lur. Di Platen ya depannya Pediater. Thank you.
BJ Hunter.